مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع عبادك الصالحين الدنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا يسر وأعن يا كريم وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العسير إذا شئت سهلا. ثم أما بعد فقد قال مؤلف هذا الكتاب فضيلة الأستاذ السيد محمد حقي النازلي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ورضي عنه وعنا وأمدنا بأسراره وأفاض علينا من بركاته وأنواره ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخه وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين. Babul ahadisi ay hadza tegese utawi iki ku babul ahadisi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka wa aqwalil a'immati lan pira-pira dawuhe pira-pira imam fi fadaili tulil qiyami ing dalam nerangaken pira-pira kautamaane suwe ngadeg bikasratil qiraati kelawan akehe bacaan wa fi fadaili kasratir ruku'i lan ing dalem nerangaken pira-pira keutamaane akeh ruku' was sujudi lan sujud bikillatil qiraati kelawan kidike bacaan. Tadi ana sing ketika sholat memilih berdirinya yang lama dengan memperbanyak bacaan Al-Quran. Ada yang memilih rukuk dan sujudnya yang lama, berdirinya tidak terlalu banyak membaca ayat-ayat Al-Quran. Akhrajang riwayataken sapa Al-Bukhari an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa an sa'iris sahabati wa an nabihim. Qala ngandika sapa Abdullah bin Umar, "Shallaitu salat sapa ingsun ma'an nabiyyi ing dalam sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lailatan ing dalam siji bengi. Falam yazal mongko ora mari-mari sapa Kanjeng Nabi, ora mari-mari iku qaiman wong kang ngadeg. Hatta hamamtu sehingga neja sapa ingsun bi amri suin kelawan perkara blesak. Maksudnya apa? Wis Kanjeng Nabi masih ngadeg bae, kita lapan dodok belah. Kapan sampean mungkin hamam tu bi amri suin ki suwe temen imame mufaraqah belah. Itu maksudnya apa? Hamam tu bi amri su. Tapi kapan jare sing biasa gawe TikTok, oh iya, nah itu ya protes langsung. Oh, imamnya beli pragat-pragat langsung kulhu bae. Hatta hamam tu sehingga nejas sapa ingsun bi amri suin kelawan perkara kang ala. Kulna ngucap sapa kita, wa malan ing opo hamam taneja sapa sampeyan. Qala ngandika sapa Abdullah bin Umar, hamam tu neja sapa ingsun an aq'uda ing yen telunggu sapa ingsun
wa adzara lan ninggalaken sapa ingsun annabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat sing mekanen gedhe ya ana ya. Kanjeng Nabi suwe temen wis tak tinggal. Qala ngandika sapa Ibnu Battalin Imam Ibnu Battal, fihi ku tetep ing dalam hadal hadis dalilun utawi dalil ala tulil qiyami ing atase suwe ing ngadeg fi salatil laili ing dalam salat bengi. Wa qad ikhtalafa lan teman-teman berbeda pendapat sapa ulama para ulama. Halil afdalu anata utawi kang luwi utama fi salatit tatawwu'i ing dalam salat sunnah iku tulul qiyami suwe ing ngadeg au kasratur ruku'i atawa akeh ruku' was sujud lan sujud ma'aqillatil qiraati ing dalam sertane kidike bacaan. Ini ulama beda-beda antara mana yang lebih utama, berdirinya yang lama ataukah rukuk sujudnya yang banyak. Wa qad zahaba lan teman-teman milih sapa ba'dhum sebagian ulama ila anna kasratur ruku'i maring setune akeh ruku' was sujud lan sujud iku afdhalu li utama. Kang dimaksud akeh ning kene ki ya suwe. No, ruku'e suwe, sujude suwe, bacaan Qur'ane ketika berdiri itu tidak terlalu banyak. Wahtajulan gawe hujjah sapa ba'duhum fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono anna kasratur ruku'i was sujud afdal. Bima kelawan hadis rawa kang riwayataken hu ing mas sapa Muslimun Imam Muslim an Tsauban saking sahabat Tsauban. Bi anna afdhalal a'mali kelawan setune luwi utama-utamai pira-pira amal iku kasratur ruku'i akeh ruku' was sujud lan sujud. Qala ngandika hu ing afdhalul a'mal kasratur ruku'i was sujud. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing afdhalul a'mal kasratur ruku'i was sujud. Lamma sa'ala ing dalam sumangsane takon niku bahasa babasane nyuwun pirsa. Nyuwun pirsa apa njaluk weruh. Pirsa weruh. Lamma sa'ala ing dalam sumangsane nyuwun pirsa takon hu ing Kanjeng Nabi sapa Rabi'atu ibnu Ka'b bin Rabi'ah ibn Ka'b. Njaluk murafaqatahu ing mbaturi Kanjeng Nabi fil jannati ing dalam swarga. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi a'inni ala nafsika bi kathratis sujud. Maknane a'inni nune ditasydid. A'inni nulungana sapa sira ni ing ingsun, mbantu sapa sira ni ing ingsun ala nafsika ing atase kepengenane awak kira bi kathratis sujud kelawan akeh sujud. Di antara dalil yang digunakan oleh para ulama yang mengatakan banyak ruku dan sujud lebih utama walaupun sedikit bacaan ayat Al-Qur'annya daripada banyak bacaan Al-Quran, panjang bacaan Al-Quran tapi sedikit ruku dan sujudnya. Yaitu ketika Nabi ditanah oleh salah satu sahabat yang bernama Rabi'ah ibn Ka'ab. Dia datang kepada Nabi kemudian minta didoakan agar bisa menemani Nabi nanti di surga. Jadi ini istimewa, ini keren nih. Minta didoakan kepada Nabi itu kebanyakan minta didoakan masuk surga. Tapi Rabi'ah bin Ka'ab datang kepada Nabi minta agar bisa menemani Nabi di surga. Apa jawaban Nabi? Kata Nabi, ya sudah, bantu saya untuk mewujudkan keinginanmu dengan banyak sujud. Paham ya? Nah, ini pernah Kanjeng Nabi diparki ning sijine wong wadon wis tua tekan ning Kanjeng Nabi mlaku wis ngebok nengen gebok ngiwe. Karo gawe tekan ning ngarepane Kanjeng Nabi tali matur, Kanjeng Nabi dongakaken kula manjing swarga. Ikut Kanjeng Nabi karo mesem jawab, "Lah mbok ning swarga laka wong tua kaya sampeanku." Langsung sedih. Loh, barang sedih tadi dia omong Kanjeng Nabi, beli mengkonon mbok, maksudnya engko sampean bakal manjing swarga enom maning, ayu maning, gembleng maning. Oh. Nah, swarga niku tidak ada yang tua, tidak ada yang terlalu muda. Nah, selain para wildan tentunya ya.
No. Jadi usianya itu setara semua. Usianya itu setara. Kepala tiga lah, kepala tiga. Lagi sekel-sekele, lagi semok-semoke, lamun wong wadon. Loh iya, Quran itu. Wa kawaiba atsroba. Atsroba itu sepantar. No. Kapan kawaib itu dari kata ka'bun, maknanya melenos, tegasnya apa? No. Susuwe montok-montok. Oh, ya maknanya mukharon pancen maknanya tadi beriben. Bismillahirrahmanirrahim. Wahtajulan gawe hujjah sapa ba'dhum aidon kelawan mali bima kelawan hadis rawa kang riwayataken hu ing ma sapa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah an Ubadah bin Samit saking sahabat Ubadah ibnu Samit. Kula bengen nalikane mondok ning grobogan niku duwe batur. Nah, secara fisik dia punya kekurangan tapi punya bakat banyak, punya kelebihan banyak di samping suara enak, hafal Quran, ya, hafal Quran, toli duwe skill banyak. Pinter mijet, bisa motong. Nah, siji waktu ditakoni ning almarhum Abah Yai. Nah, kapan ngundang kan de kowe cara dikon milih karo mbak santri milih sapa de. Sira lamun dikon milih bocah santri wadon kok milih siapa? Jawab iku jujur, milih kiyen. Lah kok milihku apa alasane? Oh, susuwe gede. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Punya sampai kemoyu. Bismillahirrahmanirrahim. Wahtajulan gawe hujjah sapa ba'dhum aidan kelan mali bima kelawan hadis rawa kang riwayataken hu ing Mas Ibnu Majah. An Ubadah bin Samit saking sahabat Ubadah bin Samit. Anna usna Ubadah iku sami'a qurun Mustafa Ubadah Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaqulu halingan dika sapa Rasulullah, "Ma min 'abdin oranana utawi kaula yasjudu kang sujud sapa 'abd lillahi maring Allah sajdatan kelawan sak sujudan." Iku masdare arane masdar marrah, satu kali sujud. Dorbatan, satu kali pukulan. Rakaatan, satu rakaat. Sajadatan kelawan sak sujudan. Orana niku illa kataba kecuali nyatet sapa Allahu Allah azza wa jalla lahu kedue abad biha kelawan sebab sajadah Allah mencatat hasanatan ing siji kebagusan. Wa mahalan busak sapa Allah menghapus anhu saking abad biha kelawan sebab sajadah sayyi'atan ing siji keblesakan. Wa rafa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring abad biha kelawan sebab sajadah darajatan ing siji derajat. Fastakfiru mongko ngake-ngakeaken sapa sira kabeh minas sujudi saking sujud. Mereka juga berhujjah dengan hadis riwayat Ibnu Majah dari Ubadah bin Samit. Beliau pernah mendengar Rasulullah bersabda, tidaklah seorang hamba sujud kepada Allah satu kali sujud melainkan Allah catat untuknya satu kebaikan, Allah hapus darinya satu keburukan, dan Allah angkat satu derajat. Karenanya maka perbanyaklah sujud. Warawalan riwayataken sapa Ibnu Majah an Kithir bin Murrah, saking Kithir bin Murrah, maca Kithir ya aja kafir. An Kithir bin Murrah saking Kithir bin Murrah anna Aba Fatimah tasatune Abu Fatimah iku haddatsa nyeritaken sapa Abu Fatimah hu ing Kithir qala ngandika sapa Abu Fatimah qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah utusane Allah akhbir nyeritaken sapa panjenengan ni ing kula bi amalin kelawan siji amal astaqimu kang istiqomah sapa kula alaihi ngatasi amal wa amalulan nglakoni sapa kula hu ing amal. Ya Rasul, ceritakan kepadaku atau tunjukkan kepadaku satu amalan yang akan aku lakukan dengan istiqomah. Apa jawabannya Nabi? Qala ngandika sapa kanjeng Nabi alaika netepana sapa sira bis sujudi kelawan sujud.
Fa innaka mangko setune sira iku latas judu ora sujud sapa sira lillahi maring Allah taala sajdatan kelawan sak sujudan illa rafa'a kecuali ngangkat ka ing sira illa rafa'a kecuali ngangkat sapa Allah ka ing sira biha kelawan sebab sajdah darajatan ing siji derajat wa hatta lan ngelebur sapa Allah angka saking sira biha kelawan sebab sajdah ngelebur khati'atan ing siji keluputan wa bimalan kelawan hadis rawakan riwayataken ing masabbat Tahawi an Abi Ishaq anil Mukhariqi qala ngandika sapa Mukhariq kharajna metu sapa kita hujjajan hale pira-pira kang haji hujjajan hale pira-pira kang haji famarorna mongko liwat sapa kita birribdzati bikasri ra birribdzati ing daerah Ribdzah fawajadna mongko nemu sapa kita fiya ing dalam Ribdzah Abu Dzarrin Al-Ghifari ing sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Siapa Abu Dzar Al-Ghifari? Nama asli beliau adalah Jundub bin Junadah. Ismuhu utawi arani Abu Dzar iku Jundub bin Junadah Jundub bin Junadah wa huwa utawi Abu Dzar Al-Ghifari kumadfunun dipendem disareaken biha ing dalam daerah Ribdzah. Faraitu mongko ningali sapa ingsun hu ing Abu Dzar qaiman ingkang ngadeg yusolli hale salat sapa Abu Dzar la yutilu orang dawaaken sapa Abu Dzar al-qiyama ing kadeg tapi wayuk firul ngakiaken sapa Abu Dzar ar-ruku' ing ruku' was sujud dalam sujud fakultu mongko matur sapa ingsun lagu maring Abu Dzar fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono la yutilul qiyam wa yukfirur ruku' was sujud. Kenapa kok berdirinya sebentar tapi ruku' sujudnya lama? Faqala mongko ngandika sapa Abu Dzar ma alautu ora pepeka sapa ingsun ai ma qassartu ma alautu ora pepeka sapa ingsun an uhsina ing nyenta gawe bagus sapa ingsun. Jadi artinya saya itu tidak teledor. Apa yang aku lakukan ini sudah upaya yang terbaik. Ini setune ingsun iku sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu halingan dika sapa Rasulullah man utawi sapane wong iku raka'a ruku sapa man rakaatan kelawan sak ruku'an wa sajadalan sujud sapa man sajdatan kelawan sak sujudan rafa'a mongko ngangkat hu ing man sapa Allah taala biha kelawan raka'ah sajdah darajatan ing siji derajat wa hatulan nglebur sapa Allah anhu saking man biha kelawan sebab raka'ah khati'atan ing siji keluputan rawang riwayataken ing hadis sapa Ahmad wal Baihaqi aidan kelawan mali wa rawalan riwayataken sapa Tahawi an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa an sairis sahabati wa an nabihim annahu satuhune Abdullah bin Umar iku ra ningali sapa Abdullah bin Umar fatan ing pemuda wa huwa hale utai fata iku yusolli lagi salat sapa fata wa qad atola lan teman-teman dawaaken sapa fata salatahu ing salate fata falamman sarafa mangko ing dalam semangsane budalan sapa fata budalan tegese rampung salat minha saking salat qala mangko ngandika sapa Abdullah ibn Umar man ya'rif hadza man utawi sapa iku ya'rifu kenal sapa man hadza ing iki fata. Siapa yang kenal pemuda ini? Qala matur sapa rajulun siji wong lanang anak utawi kula iku kenal. Faqala mongko ngandika sapa Abdullah bin Umar, kalau saya kenal dia maka saya akan perintahkan dia untuk melamakan ruku' dan sujudnya. Lau kuntu lamun ana sapa ingsun aniku arifu waru sapa ingsun hu ing fata aniku arifu kenal sapa ingsun hu ing fata la amartu maka yakti perintah sapa ingsun hu ing fata perintah ayutila ing yen tandawaaken sapa fata ruku' ing ruku' was sujud dalan sujud fa inni mangko sunne ingsun iku sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu halingan dika sapa Rasulullah idza qama ing dalem nalikane tangi sapa abdu kaula idza qama ing dalem nalikane jumeneng sapa abdu kaula yusolli halis salat sapa abad utia mongko ditekaken apa bidzunubihi pira-pira dosane abad faju'ilat mongko didadekaken apa dzunub ala ra'sihi ing atase sirai abad wa atiqihi lan pundake abad. Jare Kanjeng Nabi ketika seseorang berdiri sholat maka dosa-dosanya itu ditaruh di atas kepala dan pundaknya. Sehingga ketika dia rukuknya lama maka dosanya pada rontok. Paham derung?
Fakullama raka'a mongko dalam kapan-kapan rukuk sapa abad au sajada ta sujud sapa abad tasaqatat mongko pada rontok, tasaqatat mongko dadi rontok, dadi gugur apa dzunub anhu saking abad. Wa akhrajal riwayataken ing hadits sapa Baihaqi aidan kelawan mali, kena kelawan mali, kena hale mali, tapi sing bagus kelawan mali. Aidan iku masdar sing aldo yaidu aidan. Wa yaqulu lan ngandika sapa ahlu hadhil maqalati ahline iki pendapat. Qala ngandika sapa al-Auza'i Imam Auza'i wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad wa Muhammad ibn al-Hasan lan Imam Muhammad ibn al-Hasan. Mujtahid kabeh nggih. Auza'i yang mujtahid, Imam Syafi'i mujtahid, Imam Ahmad yang mujtahid, Muhammad bin Hasan yang mujtahid. Salah satu murid kesayangannya Imam Abu Hanifah. Rahimah muga-muga melasihum ing Auza'i wa man utifa alaih sapa Allah Ta'ala. Rahimah muga-muga melasihum ing al-Auza'i wa man utifa alaih lan wong-wong kang diatofaken ing al-Auza'i sapa Allah Ta'ala. Wa dhahabalan milih sapa kaumun siji kaum ila annatulal qiyam maring setune suwe ing ngadeg iku afdhalu li utama wa bihilan kelawan tulul qiyam afdal. Qala berpendapat sapal jumhuru akeh-akeh ulama minat tabi'in saking kalangan tabi'in wa ghairihim lan yani at-tabi'in. Pendapat yang kedua mengatakan lama berdiri di dalam salat itu lebih utama daripada lama di dalam rukuk dan sujud, dan pendapat kedua ini merupakan pendapat mayoritas. Wa Ibrahimun Nakhai lan Imam Ibrahim An-Nakhai tabi'in man, wal Hasan al-Basri lan Imam Hasan al-Basri tabi'in, wa Abu Hanifah lan Imam Abu Hanifah juga tabi'in. Madzhab 4 itu yang tabi'in itu hanya Imam Abu Hanifah. Wa mimman lan iku setengah saking ulama qala kang berpendapat sapa man bihi kelawan tulul qiyam afdal Abu Yusuf atau Imam Abu Yusuf. Lah ini juga muridnya Imam Abu Hanifah. Ada kisah menarik mengenai Abu Yusuf itu. Rebutan antara ini Abu Hanifah karo mboke Abu Yusuf. Abu Yusuf itu yatim. Lah semangate ning ngaji luar biasa. Kepengen pintere luar biasa. Cita-cita dadi ulama gede. Lah akhirnya Imam Abu Yusuf ini sering melu ngaji ning Imam Abu Hanifah. Sedangkan ibunya menginginkan Abu Yusuf itu untuk membantu dia bekerja. Karena yatim, adine akeh. Tapi Abu Yusuf tetap nyolong-nyolong, umpet-umpetan ngaji ning Imam Abu Hanifah. Lah kisah yang paling dahsyat itu adalah ketika ibunya mencari dan ditemukan ada di majelisnya Imam Abu Hanifah, itu kemudian diseret Abu Yusuf. Dimarahi di hadapan Imam Abu Hanifah dan santri-santrinya yang lain. Sira ku gawe pegawaian apa? Ngaji oli apa sih? Karena ke zaman segini mondok oli apa dah. Iya kayak wong li duwe pangeran. Loh. Masih mending rewangi kita, ngoli duit, bisa kanggo mangan, bisa kanggo jajannya adi-adi. Tapi tetap orang kapok. Abu Yusuf tetap mangkat ngaji. Sampai pernah ketika ibunya mencari dan wis weru wis oke, kata laka pasti melayu ning majelisnya Imam Abu Hanifah. Abu Yusuf katon nanam boke, akhirnya mingslep melayu umpetan ning meja kang kanggo ngaji Imam Abu Hanifah. Jadi dia bersembunyi di bawahnya Imam Abu Hanifah. Yes, arane wong wadon bakal wis muni emosi. Langsung gerijak mancing ditarik. Jari Imam Abu Hanifah, Bu, izinana anake sampean pengen ngaji, pengen mondok. Enak bae ngaji. Oli apa memangnya? Kok kanggo mangane kita kepriben? Kanggo jajane adina-adinane kepriben? Weh sampean sedina butuh duite pira? Sampean sedina butuh duite pira? Abu Hanifah kan sugih. Abu Hanifah sugih. Makanya muridnya Abu Yusuf ya sugih, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ya sugih.
Wong Imam Abu Hanifah ku anake sing landang arane Hammad. Di antara gurunya Imam Abu Hanifah itu ada yang namanya Hammad. Lah maka ketika Imam Abu Hanifah punya anak laki-laki itu dinamai dengan nama gurunya Hammad. 3 bulan ngaji sama gurunya. Jadi anaknya Hammad ngaji nih guru Imam Abu Hanifah sing aran Hammad 3 bulan. Bisa maca Fatihah. Dites ning Abu Hanifah, bener bacaane. Iku Imam Abu Hanifah langsung esuke sowan syukuran nggawa onta 100. No, Masya Allah luar biasa ya. Hatam Fatihah onta 100. Bareng hatam Quran ayam siji wae itu kuning pasar menyangit wani nritil. Masya Allah. Pinter bisa. Anu iki ngerayu sing dagange sampean pengen barokah beli kita tuh ayam iki kanggo hatamane anak. Masya Allah. Weh sampean butuh pira sedina? Nyahke. Izinana anake sampean ngaji karo kita. Engko kapan anake sampean ngaji karo kita sampai pragat sampai tutup, besok bakal mangane fustuk. No. Fustuk ini makanan raja, makanan orang-orang kaya kelas atas. Ya sudah, karena memang dipai duit ya los baik. Nah, akhirnya apa? Imam Abu Hanifah menggembleng Imam Abu Yusuf ini sampai jadi ulama besar. Ketika raja datang meminta Abu Hanifah untuk menjadi qadhi, untuk menjadi hakim, Imam Abu Hanifah tidak mau. Kata Imam Abu Hanifah, saya sudah tua, kalau mau saya rekomendasikan santri saya saja, Abu Yusuf. Akhirnya Abu Yusuf sing dadi hakim. Lah satu ketika Imam Abu Hanifah berkunjung ke rumahnya, lah itu beliau pas waktu dahar, waktu mangan, Imam Abu Hanifah dijak. Wayang mangan ternyata menunya adalah fustuk. Sambil mengambil fustuk, Abu Yusuf menangis. Wahai guru, apa yang kau katakan dulu sekarang sudah terbukti. Bahwa ketika aku mengaji dengan sungguh-sungguh, maka satu hari nanti aku akan makan fustuk. Abu Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ya kudu semangat, kudu sabar. Iya, tidak hanya cita-cita saja, tapi sabar untuk menggapai cita-cita. Makanya singarane wong ngaji iku beli bisa instan. Apa maning ngaji 6 bulan bisa maca kitab. Wah, ketemu pirang perkara. Imam Syafi'i dewek ndawuhaken apa? Akhi lan tanalul ilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bi bayani zakain wa hirsin wastibarin wa bulghati wa suhbati ustadzin wa tuliz zamani. Tuliz zaman. Lah kok ulama gede kibar ulama sing mondoke sedepat laka. Apa maning ngaji 6 bulan, apa maning padu kilatan waya Ramadan setengah bulan kali tutup. Wah iya. Paling udeng-udeng diundang syekh kono. Wa mimman lan iku setengah saking ulama qala kang berpendapat sapa man bihi kelawan tulul qiyam afdal Abu Yusuf al Imam Abu Yusuf wa Syafi'i wal Imam Ahmad lan Imam Ahmad fi riwayatin ing dalam siji riwayat. Wa qala ngandika sapa Syabu Imam Ashbad sapa Syabu Imam Ashab huwa utawi tulul qiyam iku habbu luwih didemeni ilayya maring ingsun likasratil qiraati krana akehe maca Quran. 5 krana hadis rawakan riwayataken ing masab muslimun an Jabirin saking sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim suila ditakoni sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyus salati afdal, maknane ayyus salati tende salati ku afdalu li utama. Kala ngandika sapa kanjeng Nabi utawi afdhalus shalah iku tulul kunuti suwe ing ngadeg. Aroda ngarepaken sapa kanjeng Nabi bihi kelawan tulul kunut tulal qiyami ing suwe ing ngadeg. Walimalan krana hadis rawakan riwayataken ing masab Abu Dawud an Abdullah bin Habsyah al-Khathami radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim
Anna Nabi sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku suila ditakoni sapa Kanjeng Nabi ayus sholati afdal, ayus sholati utawi de salat iku afdal luwih utama. Kolangan niku sapa Kanjeng Nabi tulul qiyami utawi luwih utama-utamai salat iku tulul qiyami suwe ngadeg. Jadi Kanjeng Nabi langsung spesifik ditanya, "Ya Rasul, salat yang seperti apa yang paling utama?" Maka Nabi menjawab, salat yang berdirinya lama. Wa mimma lan iku setengah saking perkara yustafadu kang dialap faedah apa mak minal hadits saking hadis al-madhkuri kang den tutur annahu utawi setuhune kelakuan iku yang bagi sejauh polisi ma'udah dikumpul ma'ala immatin dalam sertane pira-pira imam al-kibari pira-pira kang gede kang agung wa anna mukhalafatal immatil setuhune nulayani pira-pira imam iku amrusuin perkara kang ala qala ngandika sapa Allah taala falyahdzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah. Falyahdhar mongko becik wedi sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nulayani sapa alladzina. Falyahdhar mongko becik wedi sapa alladzina wong akeh silai alladzina yukhalifuna kang nulayani sapa alladzina. Nulayani ku maknane apa? Nyalahi, berseberangan. Falyahdhar mongko becik wedi sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nulayani sapa alladzina nulayani an amrihi saking perintahe Allah. Wedi-wedi antusibahum fitnatun au yusibahum adzabun alim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum 'adzabun alim. Al ayat nyempurnakeun nasira ing ayat juz 18. Kada kaya mengkene keterangan fi Syarh al-Bukhari lil Aini kedua karangane Syekh Badruddin Al-Aini. Babul ahadithi ai hadza tegese utawi iku babul hadithi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka fi fadhailis sajdati ing dalam nerangaken pira-pira keutamaan sujud wa hiya utawi sajdah iku zubdatus sholati saripatine salat. Saripati intisari wa bayani fadhailit tasbih lan neraken pira-pira keutamaane maca tasbih fiha ing dalam sajdah as-sujudu te sujud fil lughati dalam munggo bahasa wal khudu'un dp wa tatamun lan tenang. Wa fi syar'i lan ing dalam munggo syarak iku wad'ul jabhati naro batuk alal ardi ngatasi dhuwur bumi oleh naro batuk ala qasdil ibadati ing ngatasi tujuan ibadah. Jadi meletakkan kening di atas bumi dengan maksud ibadah itu namanya apa? Sujud. Semakin banyak sujud maka semakin terbuka potensi dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayatnya disebutkan wasjud waqtarib. Bahkan kalau menilik hadis maka keadaan paling dekat seorang hamba dengan Allah yakni ketika dia sedang sujud. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbi wa huwa sajid. Maka singake sujude. No, ambil apa? Ambil batuke iku ana bekas sujud. Nah, mung bae kang dimaksud bekas sujud sebagaimana yang diisyaratkan dalam Al-Quran akhir surat Al-Fatah itu kan Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Atharus sujud bekase sujud katon ning batuk iku maknane dudu batuk ireng. Paham li maksudnya? Atharus sujud dudu batuk ireng. Doli sira simuni atharus sujud sengaja kaya sujud dibladunggaken ya ireng diurung anak. Loh,
Diusek-usek ning kelas ya ireng beli burung anak ora suwe gak. Iya. Tapi berarti kok ahli sujud kan anak asal sujud enggak. Kenen ya. Mau ning hadise kah? Ayatnya jelas. Wasjud waqtarib. Sujud dan mendekat. No. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbi wa huwa sajid. Keadaan paling dekat, waktu paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya ialah ketika dia bersujud. Uang iku nalikane sujud parek karo Gusti Allah. Kapan parek karo Gusti Allah maka wong mau bakal oli cipratan, oli luberan, oli pantulan nure Gusti Allah. Paham durung? Bulan itu tidak ada sinarnya. Tapi karena bulan itu menghadap pada matahari, maka kemudian bulan memantulkan sinar matahari. Maka demikian, ketika seseorang sujud menghadap Allah, maka orang itu akan mendapatkan pantulan nur Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab Gusti Allah ning Quran disifati Allahu nurus samawati wal ard. Paham durung? Loh, jadi dudu batu kireng. Wong kang ahli sujud itu katon oleh orang-orang yang sudah inkishaf, itu kelihatan bahwa keningnya itu memancarkan cahaya dan cahaya itu adalah pantulan dari nur Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas ya? Yang bola men wong lanang bae kadang-kadang wong wadonane keding tiruan ya jember ya. No, masa batuke ireng. Bismillahirrahmanirrahim. Kaza kaya mengkene keterangan fi tafsiri Abi Su'udi ing dalam tafsir Abu Su'ud fi awali suratil Baqarah ing dalam kawitane surat Al-Baqarah. Lah iya, kapananan bekase sujud iku ireng kula mikir toli sahabat Bilal bin Abi Rabah iya kepriben. Wari Bilal itu Masya Allah irenge karo topong irenge sampean loh, ireng topong irenge sampean. Iku Bilal. No, tapi dia bersinar. Artinya ada aura keluar. Fi awali suratil Baqarah dalam kawitannya surat Al-Baqarah. Wa syaraitu hadhihi sajadatu pira-pira syarat iki sujud iku syaraitu salat pira-pira syarat salat illa tahrima kecuali takbiratul ihram wa ruknuha utawi rukune sajdah iku wal jabati naro batuk alal ardi ing atase bumi auma atawa perkara yakumu kang jumenengi apa maqamahu ing dalam panggonane ardi minar ruku'i saking jongkok ya maknanya aja ruku minar ruku'i saking jongkok awil imai atau isyarah lil maridi kedhe wong sakit. Ruku aja makna ruku loh, makna jong di mana ilhina al inhina. Jadi artinya untuk orang yang sedang sakit itu kan dia tidak bisa sujud menaruh keningnya di atas tanah, maka dia sujudnya hanya sekedar jongkok. Paham kan? No, yang lebih rendah akhfadu minar ruku lebih rendah daripada jongkok untuk ruku. Di ruku'e maknanya dudu ruku', makna inhina. Minar ruku'i saking jongkok awil ima atawa isyara lil maridi kedhe wong kang sakit. Awil ruku' bi atawa numpak ala dabati ngatasi tumpakan fi safari ing dalam lelungan. Wa ma utai perkara wajib kang wajib apa ma bayane ma minas sajdati nyatane sujud alal ardi ing atase bumi. Jadi sujud yang harus di tanah itu tidak boleh di atas kendaraan. Wala yajuzulan iku la yajuzu ora wenang apa ma ala dabati ngatasi tumpakan. Sedangkan yang boleh dilakukan di atas kendaraan itu boleh dilakukan di atas bumi. Wa mau te perkara wajib kang wajib apa ma ala dabati ngatasi tumpakan iku ya juzu wenang apa ma alal ardi ngatasi bumi. Kata kaya mengkene keterangan fil bahri ra'iq. Walau qara'alan lamun maca sapa man ayat sajdati ing ayat sajdah fi ruku'in dalam ruku' awi sujud atau sujud la yalzamu mangqara wajibu ing man apa sajdatu tilawati sujud tilawah qala ngandika sopo
sahibu az-Zahiriyah radhiyallahu anhu indi ing dalam munggu ingsun annaha satune sajdatut tilawah iku tajibu wajib sajdatut tilawah walakin tu ada lan tetapi ini ditekani apa sajdatut tilawah fihi ing dalam ar-ruku' awis sujud. Kada kaya mungkin keterangan fil zahiriyati ing dalam kitab az-zahiriyah. Kada kaya mungkin keterangan fil fatawal hindiyah. Wa akhrajal riwayatakan sahal Bukhari an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa an sayyid sahabati wa an nabihim anna Husni Ibnu Abbas iku qala ngandika sahab Ibnu Abbas qala ngandika sahab Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umirna diperintah sapa kita annas sudah ing yen sujud sapa kita ala sab'ati azumin ing atase 7 pira-pira anggota. Alal jabati ngatasi batu wa asyara lan isyara sapa kanjeng Nabi biadihi kelawan tangane kanjeng Nabi ala anfi ngatasi cungure kanjeng Nabi wal yadaini lan tangan lorone warikbataini warukbataini lan dengkul lorone wa atrafil qadamaini lan pira-pira pucuk drijine delamaken loro wa atrafil qadamaini lan pira-pira pucuk drijine delamaken loro wala nakfita lan ora ngumpulaken sapa kita ailana jemaat tegese ora ngumpulaken sapa kita asyaba ing pakaian wasya'ara lan rambut. Maksudnya orang nguncet rambut lan orang nyingset pakaian. Karena ini apa? Menimbulkan ketidaknyamanan yang mengurangi kekhusyuan, makanya makruh. Makruh hukumnya. Wa akhrajal riwayatakan sapa Muslimun wa Tirmidzi wan Nasai wa Ibnu Majah an Ma'dan bin Abi Talhata. Qala ngandika sapa Ma'dan, laki itu ketemu sapa ingsun Sauban ing sahabat Sauban. Siapa Sauban? Maula Rasulillah ya budak pamerdekane. Mantan budak pamerdekan. Maula Rasulillah ya budak pamerdekane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakultu maka matur sapa ingsun akhbir nyeritaken sapa sampeyan ni ing kula bi amalin kelawan amalan. A'malu kang lakoni sapa ingsun bi kelawan amal. Yudkhilu kang nganjingaken ingsun sapa Allah bi kelawan amal aljannati ing swarga. Ceritakan padaku amalan yang nanti akan aku kerjakan yang dengan amalan itu Allah akan memasukkan aku ke dalam surga. Fasakata mongko mendeng sapa Sauban, ai Sauban itu tegese Sauban. Summa sa'altu mongko keri-keri taken sapa ingsun hu ing Sauban. Fasakata mongko nuli mendeng sapa Sauban. Summa sa'altu mongko keri-keri taken sapa ingsun hu ing Sauban. As-salisata ing dalam ambalan kang kaping 3. Saya bertanya sampai 3 kali dan saya tidak bosan. Maknanya wong kapan takon sepisan ora dijawab aja atau dikapok. Takon maning. Sebab apa? Sebab bisa jadi tidak langsung menjawab itu karena dia ingin melihat keseriusan. Paham durung? No. Sebab beli kabeh wong takon niku serius. Faqala mongko ngandika sapa Sauban, saal tu takon sapa ingsun anzalika saking mengkono-mengkono amal yudkhilullahu bil jannah. Amalan kang yudkhilullahu bil jannah. Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya pernah menanyakan hal itu kepada Rasulullah. Faqala mongko ngandika sapa Rasulullah alaika natepana sapa sira bikasrati sujudi kelawan akehe sujud lillahi taala maring Allah taala, perbanyak sujud kepada Allah sebelum tiba waktu di mana ketika kita diperintah sujud kita tidak lagi mampu sujud. Akan ada waktu di mana ketika kita diperintah sujud kita tidak mampu sujud. Yauma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ya Allah. Makanya urusan khusyuk atau ora khusyuk iku nomor loro. Sing penting sampeyan urip ada kemauan sujud kepada Allah itu sudah sebuah prestasi. Ya, sebuah prestasi. Pokok ana wong urip toli duwe kemauan, duwe kepengenan sujud, maka ini sebuah prestasi. Mung ada munge. Ya masa iya awit sedurunge balik sampai wis balik sampai umur wis 50 tahun sujude masih angger bae mekono. Paham le maksudnya?
laikum. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ya kapan mending-mendingan ya sujud ora khusyuk karo ora sujud sama sekali, yo masih mending sujud ora khusyuk. Sapa weruh sapa weruh dengan sujud walaupun belum bisa khusyuk ini akan mengantarkan kita di kemudian hari bisa sujud dengan khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaka mangkosune sira kula atas judu ora sujud sapa sira lillahi taala maring Allah taala sajadatan kelawan sa sujudan illa rafa'a kecuali ngangkat ka ing sira sapa Allahu Allah biha kelawan sajadah darajatan ing derajat wa hatulan nglebur sapa Allah angka saking sira biha kelawan sajadah khotiatan ing geluputan kala ngendika sapa Ma'danu Syekh Ma'dan ibnu Abi Talhah Summalak itu mongko gari-gari ketemu sapa ingsun Abu Darda ing sahabat Abu Darda. Nah kemudian saya berjumpa dengan Abu Darda dan menanyakan hal yang sama, bukan karena tidak percaya dengan sahabat sauban, tapi untuk lebih memantapkan atau dalam bahasa Nabi Ibrahim walakin liyatma'inna qalbi. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal tu mongko takon sapa ingsun ing Abu Darda faqala mongko ngandika sapa Abu Darda limaring ingsun mislama ing padane dawuh kala kang ngandika limaring ingsun sapa Saubanu sahabat Sauban radhiyallahu anhum wa an sa'ir sahabati wa an nabihim wa akhrajang ngatakan sapa Muslimun an Aisyah radhiyallahu anha wa an sa'ir ummahatil mukminin wa an nabihim. Qalat ngandika sinten Aisyah. Nah wong Jawa nyebuti apa? Siti Aisyah. Ana maning sing nyebuti apa? Bunda Aisyah. Nah, ya disebut bunda ya karena memang istri Nabi itu adalah ummul mukminin. Disebut siti, itu sitinya bukan siti bahasa Jawa, itu siti dari bahasa Arab. No, yaitu kepanjangan dari sayyidati. No, kapan lanang sidi, kapan wadon asale si dudu siti, siddi, paham ya? Siddi, lanange sidi, wadone siddi. Ya, wong Jawa itu kan ya dal dari t. Oh iya, wong mamat beda dari mamat. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat ngandika sapa Aisyah, faqadtu kelangan sapa ingsun. Wah ini. Kelangan Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lailatan ing dalam siji bengi minal firasyi saking peturon, lemek peturon. Fal tamastu mongko gulati sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Fa waqa'at mongko tumiba apa ya di tangan ingsun ala batni qadamihi ing atase jeroe delamakan loroe Kanjeng Nabi. Wa huwa halite Kanjeng Nabi ku fi sajdati ing dalam sujud. Wa huma hali utawi qadameh iku mansubatani dia degaken karone tegese madal. Wa huwa halite Kanjeng Nabi ku yaqulu ngucap sapa Kanjeng Nabi Allahumma ing doa Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma du Allah ini sira kula iku a'udzu jaluk pangreksa sapa kula biridhaka kelawan ridho panjenengan min sakhatika saking bendu panjenengan wa bi mu'afatika lan kelawan milu jengakene panjenengan min uqubatika saking nyiksa panjenengan wa a'udzu lan jaluk pangreksa sapa kula bika kelawan panjenengan mingka saking panjenengan. Ini kalau dalam pandangan orang sufi ini namanya taroki dari syuhudus sifat, syuhudul af'al Kanjeng Nabi sampai munggah tekaning syuhuduz zat. Paham dong? Biridhoka bimu'afatika itu masih syuhudul af'al, syuhudus sifat. Bika minka itu sudah syuhudul zat. La uhsi orang ngitung sapa ingsun. La uhsi ora bisa ngitung sapa ingsun sanaan ing ngalem alaika ngatese panjenengan antaya panjenengan kama asnaita kaya oleh ngalem sapa panjenengan ala nafsika ing ngatese zat panjenengan.
Jare Siti Aisyah siji wengi Kanjeng Nabi nalikane lagi gilir ning omah Isun. Nah, tiba-tiba waya bengi, no kita kelangan cih ning kasur ki, ning tempat turu ki laka Kanjeng Nabi langsung kegulat. Pikirane ngamprak-ngamprak. Oh, iya, arane gak wong masih nom. Iya. Siti Aisyah itu memang cemburuan. Ya memang semuanya cemburuan ya, cemburuan. Tapi Siti Aisyah itu cemburuannya itu luar biasa. Namun dari sekian banyak istri Nabi, sebetulnya yang paling dicemburui oleh Siti Aisyah itu adalah Sayyidah Khadijah. Padahal Siti Aisyah itu ketika dinikah oleh Kanjeng Nabi, Siti Khadijah sudah wafat. Juga Siti Aisyah ini belum pernah melihat Siti Khadijah. Kenapa bisa cemburu? Ya karena Kanjeng Nabi unggal dina nyebute kelingane Siti Khadijah. Bakal masak sayur Kanjeng Nabi pesene banyu wis sing akeh. Wong sing biasa dikirim ning Khadijah kakirimen. Bakal lagi akeh panganan ajak lalen ka wong kan kabengene bagus karo Khadijah dikirim pai hadiah. No. Apalagi ketika Kanjeng Nabi masih satu rumah dengan Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah itu mulai dari wajahnya, perilakunya, cara bicaranya itu mirip jibles seperti Siti Khadijah. Bahkan ketika Sayyidah Fatimah memberikan pelayanan kepada Kanjeng Nabi itu seperti cara melayaninya Siti Khadijah. Makanya Siti Fatimah itu dijuluki Ummu Abiha. Julukannya itu diantaranya Al-Batul, Az-Zahra, juga beliau dijuluki Ummu Abiha, ibu bapane. Karena apa? Karena beliau itu seperti Siti Khadijah. Itu. Lah, pernah saking cemburue karo Siti Khadijah, arep nyewot ning Siti Khadijah wis laka, dadi anake sing nganggo sasaran. Siti Fatimah diundang. Nok Fatimah, mene dalem Bu. Pripun? Kanjeng Nabi ku orang mari-mari nyebut mboke sirah. Kurang apa sih? Wis soli ganti sing luwih nom, ganti sing luwih ayu, toli uru beli. Di antara rabi Kanjeng Nabi semenake disimpan hebat kita. No. Ai pripun sini? Coba delengen. Rabine Kanjeng Nabi awit sing pertama rangda kabeh kita dewek sing perawan. Masya Allah. Siti Fatimah dia mau nangis. No, nangis. Akhirnya marak ning Kanjeng Nabi laporan. Apa nok nangisku? Kula dia mong blenak ning Mimi Aisyah. Dia mong pribensi muniye istri panjenengan sing paling hebat niku Siti Aisyah termasuk kalau ibuke kula. No, sebabnya apa konon? Sebabnya kabeh istri Kanjeng Nabi kurang ndak kabeh sing perawan mung Mimi Aisyah. Jare Kanjeng Nabi wis cep menang. Kok bakal Ibu Aisyah ngomong mekoron maning jawab ya. No, jare kula sibu punten. No, dudu saking belai ibu kula. Tetep istri Kanjeng Nabi paling hebat niku ibu kula. Ibu Khadijah. Apa konon sebabe? Sebab Kanjeng Nabi nalikane nikah karo ibuke kula niku ibuke kula rangda malah wis ping 3. Kanjeng Nabi masih jaka. Kanjeng Nabi ketika nikah karo sampian walaupun sampene perawan tapi Kanjeng Nabi wis duda. Ayo dipikir rangda ping 3 oli jaka, iya kan? Karo perawan oli duda hebat endi? Masya Allah. Dia memang Siti Aisyah ku cemburuan. Pokok bakal gilir dengan Kanjeng Nabi. Toli dheweke apa nikah tangane nyelogro. Toli dirasa Kanjeng Nabi ki awake laka. Iku langsung gerigap tangi. Watir Kanjeng Nabi marani ning rabikan. Nah ini terjadi satu malam ning peturane Kanjeng Nabi laka akhirnya gegulat. Mata kalau masuk setengah malam gak gegulat. Barang gegulat plek tangane nempel ning delamakane Kanjeng Nabi. Akhirnya melek di deleng Kanjeng Nabi lagi sujud. Akhirnya wong sing nyesel, astagfirullahalazim, kita kusuk uzan bekro laki. Wong esi.
Lah kemudian ketika Nabi lagi sujud itu didengar Nabi membaca Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min 'uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Oke ya, bacaan sujud ini diantaranya. Loh makanya ya kok kapan-kapan ngaji azkar ya. Ngaji azkar. Ambil dulu tentang bacaan macam-macamnya bacaan iftitah. Macam-macam bacaan sujud. Lah kok dipraktekake Nabi, hampir pernah mempraktekkan apa sing pernah diwaca ning Kanjeng Nabi aja kun sing masyaallah awit ngaji pesolatan sampai wis ngaji mahali ya bakal dong iftitah masih Allahu akbaru kabiro bae. Ora ganti-ganti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal yang diwetakan sapa muslimun an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza qara'ain dalam nalikane maca sapa ibnu Adam anak putu Adam as-sajdata ing ayat sajdah fa sajada mongko nuli sujud sapa ibnu Adam i'tazala mongko dadi nyingkrih sapa syaitanu setan tadi mencil ya. Ya beki halin nangis sapa setan jare setane cilaka isun diperintah sujud ora sujud akhirnya isun oli neraka manusia diperintah sujud gelem sujud akhirnya oli suarga wa yaqul ngucap sapa setan ya wailata du cilaka ingsun umiro diperintah sapa ibnu Adam anak putu Adam disujud iklan sujud fasajada mongko nuli sujud sapa ibnu Adam falakum mongko iku kedua ibnu Adam al jannatu itu swarga wa umir tulan diperintah sapa ingsun bisujud iklan sujud fa abaitu mongko mong sapa ingsun fali mongko iku kedua ingsun annarute neraka wa kharjan diratakan sapa muslimun wa Ahmad bin Hanbalin abi an ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wa an sairi sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa ibnu Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala eling-eling ini setune ingsun iku nuhitu dicegah sapa ingsun an aqra'a ing yen to maca sapa ingsun Al-Qur'an ing Qur'an saya dilarang membaca Al-Qur'an ketika posisi saya sedang ruku atau sujud rakian halekang lagi ruku au sajidan kang lagi sujud fa amar ruku mongko napunti ruku iku fa'azimu mongko ngagungaken sapa sira kabeh fi dalam ruku ar-rabb ing pangeran kapan lagi ruku agungkanlah Allah makane maca subhana rabbiyal azim. Paham ya? Karena perintahnya fa'azimu. Wa amma sujudulan anak punati sujud iku fajtahidu mongko nemen-nemenana sapa sira fid du'a dalam donga lah kapan sujud di samping maca subhana rabbiyal a'la iku diakiaken dimancelengaken oleh donga karo Gusti Allah kapan jare Kiai Akil Allah yarhamu kempek kula diceritake Mustafa niku di antara pesene kapan lagi sujud aja tinggal njaluk mati bisa husnul khotimah. Allahumma rzuqni husnal khotimah. Sing temenan. Fajtahidu fid du'a. Fajtahidu mongko nemen-nemenan sapa sira kabeh fid du'a dalam doa fihi ing dalam sujud. Faqamina mongko nyata ai jadi atau faqaminun ya faqaminun mongko iku nyata ai jadirun wasariun faqaminun mongko iku nyata ayustajaba utainin to disumbadani sapa lakum maring sira kabeh wa akhrajang riwayataken sapa Sa'id bin Mansurin an Abi Ammarin radhiyallahu anhu mursalan halirupa hadis mursal karena Abi Ammar ini apa tabi'in kalangan niku sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis mursal itu hadis yang disampaikan oleh tabi'in tanpa menyebutkan sahabat langsung qala Rasulullah, itu namanya hadis mursal. Hadis mursal ini oleh Imam Syafi'i tidak boleh dijadikan sebagai dalil hukum kecuali apabila hadis mursal itu riwayat Imam Sa'id bin Musayyib. Bismillahirrahmanirrahim. Kalangan dika sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ing dalem nalikane tangi sapa abdu kaula jumeneng sapa abdu kaula fi salatihi ing dalem idza qama ing dalem nalikane ngadeg sapa abdu kaula fi salati ing dalem salati abad dzurra mongko ditawur-tawuraken apa albirru kebagusan ala ra'sihi ing atase sirai abad. Jadi ketika seseorang itu berdiri sholat maka kebajikan itu ditabur-taburkan, disurak-surakaken ing dhuwur ndase.
hatta yarka'a sehingga ruku sapa hatta yarka'a sehingga ruku sapa abad fa idza raka'a mongko dalam nalikane ruku sapa abad alat mongko ngluhuri nduwuri hu ing abad apa rahmatullahi rahmati Allah hatta yasuda sehingga sujud sapa abad wasajidu ta'i wong kang sujud iku yasudu sujud sapa sajid ala qadamayillahi ing atase qadam lorone Allah taala. Falyas al mongko becik njaluk sapa abad wal yarghab lan becik demen sapa abad ala qadamayillah. Ini kategori apa? Kategori apa? Kategori nas mutasyabih. Atau istilah ulama-ulama ahli kalam juga menyebutnya sebagai apa? Ayatus sifah. Di mana ulama ahli sunnah wal jamaah itu ada dua madhab. Madhab yang pertama itu tafwid. Tegasnya apa? Wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Atau wallahu a'lamu bimuradi rasulihi bidzalik. Nah, madhab yang kedua itu madhab takwil. Ditakwil dengan makna yang sesuai dengan laisa kamitslihi syai'un. Nah, jadi maknanya dilamakan, paham ya? Pun bismillahirrahmanirrahim kayak yadullah pada baik. Kata kaya mungkin hadis fil Jami' as-Shaghir wa akhrajal riwayatkan Sahih Bukhari an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu wa Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim fil hadis dalam hadis at-tawil kang dawa idza arada dalam nalikan ngarepaken sapa Allah rahmatan man ing melasi wong arada kang ngersakaken sapa Allah min ahli nari saking ahli neraka amara mongko merintah sapa Allah al malaikat ing para malaikat. Allah memerintahkan para malaikat ayyukhriju ing yen to ngetokaken sapa malaikat man ing wong kana kang ana sapa man aniku yang butuh nyembah sapa man Allah ing Allah fayukhrijuna mongko ngetokaken sapa malaikat hum ing man kana ya'budullah wa ya'rifuna lan ngawruhi sapa malaikat hum ing man kana ya'budullah ngawruhani sengende bi athari sujudi kelawan pira-pira labete sujud wa harramalan ngaramaken sapa Allah ala nari ngatesin neraka antakula ing yen to mangan maksude mangan kene bakar antakula ing yen to mangan kan ana bahasa Indonesia apa? Oh, api yang besar itu melahap gedung tersebut. Oh, ya kan api yang bahasanya melahap. Antakula ing yen mangan atau bakar benar asara sujudi ing bekase sujud fayukhrajuna mongko ditokaken sapa man kana ya'budullah minan nari saking neraka faqul ibni adama mongko utawi sekabiane anak putu Adam iku takulu bakar hu ing ibnu Adam apa naru neraka illa asara sujudi kecuali labet sujude fayukhrajuna mongko ditokaken sapa man kana ya'budullah minan nari saking neraka. Ketika Allah ingin merahmati orang-orang yang ada dan sedang disiksa di dalam neraka, maka Allah memerintahkan para malaikatnya, malaikat, kah hamba-hambaku yang saat ini sedang dibuli. Jadi besok uang sing ahli sujud, ahli sembahyang tapi manjing neraka itu dibuli, dihina, dicaci, dimaki oleh orang-orang non-muslim, oleh orang-orang yang tidak pernah sujud. Dikatakan kepada mereka, dah percuma sira sembahyang, percuma sira sujud, angger baik kayak kita sing dilakukan sujud manjing neraka. Saat itu kemudian Allah tidak terima. Allah perintahkan malaikat keluarkan mereka-mereka yang menyembah aku ketika hidup di dunia sekarang dari neraka. Lah kemudian dikeluarkan mereka. Lah dari mana mereka tahu? Malaikat itu tahu mana saja yang dulu menyembah Allah. Taunya adalah dari atharus sujud, dari bekas sujudnya. Sebab orang itu ketika masuk neraka, kalau dia dulu hidup itu sujud, maka seluruh tubuhnya dilahap dan dibakar api kecuali bekas sujudnya itu tidak terbakar oleh api. Paham deh maksudnya? No, ini. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ulima mangko dikenawari min hadza saking iki hadis apa anna afdhalul amali sunni luwi utama-utamane pira-pira amal wa ya afdhalul amali ku sholatu salat lima krana perkara fiha kang tetep ing dalam salat bayane mak minas sujud nyatane sujud. Jadi amal yang paling utama adalah salat karena di dalam salat mengandung terdapat sujud. Waqat qala lan teman-teman ngandika sapa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu utawi luwi parek-pareke oleh anak
main masdariyah dzarfiyah maksudnya amblas. Aqrabu ma yakunu tilui parak-parake oleh anak sopal abdu kaula min rabbih saking pangerane abad iku wa utawi abad iku sajidun wong kang sujud. Paling dekatnya seorang hamba dari Tuhan ialah ketika dia sujud. Wa fi riwayatin lan iku tetap ing dalam riwayat lian aqrabu ma yakunu tilafat aqrabu ma yakunu al abdu min rabbih. Maknane aqrabu ma yakunu tilui parak-parake oleh anak sopal abdu kaula luwi parak min rabbih saking pangerane abad iku idza sajada ing dalam nalikane sujud sapa abad. Wa fihi lan iku tetep ing dalam hadal hadis fadilatus sujudi utawi kautamaane sujud ala ghairihi ing atase liyane sujud. Pripun sayang? Wa yustadallu lan digawe dalil apa bi ahadits sujud kelawan pira-pira hadis sujud litilawati krana arai maca ayat sajdah. Litilawati krana maca ayat sajdah. Ala annahu apa ala annahu ing atase setuhune kelakuan niku la yakumu ora bisa jumenengi apa ruku maqam sujudi ing dalam panggonane sujud. Jadi ruku itu tidak bisa menempati posisi sujud litilawati krono maca ayat sajdah. Jadi ketika ada orang baca ayat sajdah maka tidak cukup kalau hanya ruku tapi harus sujud. Wa bihilan kelawan la yakumu qala berpendapat sapa Malik Imam Malik wa Syafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa qala ngendika sapa Abu Hanifah rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi yaqumun jumenengi apa ruku maqam sujud ing dalam panggonane sujud litilawati krana maca ayat sajdah istihsanan krana milang-milang bagus. Lah beda kapan Imam Abu Hanifah cukup hanya dengan ruku. Jadi ruku itu bisa menempati posisi sujud tilawah. Dalile istihsan liqaulihi ta'ala karena dawi Allah ta'ala rupane dawuh wa kharra raki'an wa anab wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Itu prakteknya Nabi Dawud sujud setelah mendapat kabar kalau kesalahannya itu diampuni oleh Allah. Tapi ningkono ayate kalimate raki'an wa anab. Maka berarti ruku itu kata Imam Abu Hanifah cukup. Paham ya? Wa kharalan jungkel sapa Dawud raki'an halikang ruku wa anabalan bebalik sapa Dawud al ayata nyempurnakan sira ing ayat wal afdalu te kang diutami ku ada uhan nekani sajdah fi sujudi ing dalam sujud kadza kaya mengkene keterangan fil aini ing dalam kitab syarah al aini syarah Bukhari al aini ala syarah al Bukhari. Namun demikian tetap utamae ya dilakoni dengan sujud. Wa akhrajal riwayat sapa Tabarani Imam At-Tabarani an Nabi Hudzaifah radhiyallahu anhu an sari sahabati wa nabi qala ngandika sapa Abu Hudzaifah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min halatin orana uti keadaan yakunu kang ana aniku alaihi ngatasi ala sapa abdu kaula ora niku ahabbu luwi didemeni ilallahi maring Allah min ayyura ketimbang saking nyento ditingali sapa abad sajidan halikang sujud yafiru nempelaken sapa abad wajahu ing wajah abad ditempelaken fitur Rabi ing dalam lebu. Tidak ada keadaan yang lebih dicintai oleh Allah daripada keadaan hambanya terlihat sedang sujud di mana wajahnya nempel pada tanah. Wa akhrajal riwayat Sa'id bin Mubarak an Damrah bin Hubaib radhiyallahu anhu qala ngandika sapa Damrah qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka qarraba ora gawe keparak sapa abdu kaula ilallahi maring Allah bisya'in lan suwiji-wiji sifate syai' afdhala kang luwih utama min sujudi ketimbang saking sujude abad. Kadza kaya mengkene hadis fil jami'is shaghir wasirru utawi rahasia fi adail qaumati fi adail qaumati ing dalam nekani jumeneng salat
fi adail qamati ing dalam nekani jumeneng salat iku annahu setuhune wong iku arada ngarepaken sapa wong as-sujuda ing sujud. Jadi rahasiae melaksanakan sholat itu adalah karena di dalamnya ada sujud. Maka ketika dari berdiri kemudian merendah sujud, ini lebih apa? Lebih terlihat hinanya, lebih terlihat lemahnya. Fadhahabu mangkau tawi lunga minal qiyami saking ngadeg ila sujudi maring sujud. Iku ablaghu luwih banget fi mazidit tadzalluli ing dalam tambahe dadi inak wal inkisari lan dadi pecah. Wa ayu syai'in utainde wiji-wiji ku abiyanu luwih pertela minadzauqis ketimbang saking nyicipi ngerasani alladzi yahsulu kang hasil apa dzauq hina ada isujudi ing dalam nalikane nekani sujud haitsu ya'juzu ing dalam sekiranya apa sapa akal anil idraki saking nemu artinya rasa nikmat yang didapat oleh seseorang ketika dia sujud itu luar biasa. Tidak bisa ditangkap oleh akal. Sebab jare akal uang sujud iku malah apa? Menghinakan diri. Apa kenikmatan apa yang didapat dibalik menghinakan diri? Jadi rasa nikmat di dalam sujud itu tidak bisa ditangkap oleh akal. Wa ila hadzal maring iki yushiru isyarah apa qauluhu ta'ala dawi Allah ta'ala rupane dawu wasjud waqtarib. Manen wasjud lan sujud sapa sira waqtarib lan dadi parta sapa sira. Wa qauluhu lan dawe kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam as-sajidu te wong kang sujud iku ya sujud sapa sajid ala qadamillahi ngatasi qadam lorone Allah taala. Kadza kaya mengkene hadis fi fadailis sujudi ing dalam nerangaken pira-pira utamane sujud. Wala tajuzulan orang menang apa sajdatu sujud li ghairillahi maring liyane Allah. Dan ini pernah dilakukan oleh salah satu sahabat Nabi. Sepulangnya dia dari Romawi di mana melihat orang-orang Romawi itu ketika bertemu dengan rajanya itu mereka sujud. Kemudian dipraktekkan tekaning Madinah sujud ning Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi kaget. Apa-apaan ini? Kami bermaksud menghormati engkau ya Rasul dengan penghormatan yang sesungguhnya. Lah kok cara menghormati seperti itu? Itu kata siapa? Nah, kami meniru orang-orang Romawi ketika bertemu dengan raja mereka. Maka kata Nabi, jangan. Saya tidak pernah mengizinkan seorang makhluk sujud kepada makhluk yang lain. Seandainya saya memberi izin makhluk sujud kepada makhluk yang lain, maka orang pertama yang saya perintahkan sujud adalah istri. Saya perintahkan sujud kepada suami. Paham dong? Bismillahirrahmanirrahim. Lima karena hadis akhrajakan riwayatkan oleh Imam Muhammad an Muadzin wa Tirmidzi an Abi Hurairah wal Hakim an Buraidah radhiyallahu taala anhum man sari sahabati wa nabi anna Rasulullah setune kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kala ngandika sapa Rasulullah lau kuntu lamun ana sapa ingsun aniku amiran wong kang merintah ahadan ing wong suwiji ayas juda ing nyentos sujud sapa had li ahadin maring wong suwiji la amartu mengko yakti merintah sapa ingsun al mar'at ing wong wadon antas juda ing nyentos sujud sapa mar'a li zaujiha maring lakine mar'a kadza kaya mungkin hadis fil jami'is shaghir. Jare kanjeng Nabi, seandainya aku memerintahkan seseorang bersujud kepada seseorang yang lain, seandainya aku memerintahkan makhluk bersujud kepada makhluk yang lain, maka sungguh akan aku perintahkan para wanita untuk bersujud kepada suaminya. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ahadithi ai hadza tegese utawi iki aiku babul ahadithi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al waridati kang tumeka fi fadhail tasbih ing dalam nerangaken
piro-piro keutamaan tasbih fi sujudi dalam sujud wa aqwalil a'immatilan piro-piro pendapatnya piro-piro imam fi ahkami dalam piro-piro hukum tasbih. Ruya diriwayataken apa anna usne kelakuan iku lamma nuzila ing dalam semangsane diturunaken apa fasabbih ayat fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih moko tasbih sapa sira bismi rabbika kelawan asmane pangeran Al Azim kang agung qala mongko ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam ij'alu dadekaken sapa sira kabeh ing fasabbih bismi rabbikal azim fi ruku'ikum ing dalam ruku'i sira kabeh. Itu jadikan bacaan ruku'. Falamma nuzila mongko dalam semangsane diturunaken apa sabbih isma rabbikal a'la ayat sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa qala mongko ngandika sapa Kanjeng Nabi ij'alu dadekaken sapa sira kabeh ha ing sabbih isma rabbikal a'la fi sujudikum in dalam sujud sira kabeh. Makane kapan ruku maca subhana rabbiyal azim, kapan sujud maca subhana rabbiyal a'la. Ini berdasarkan instruksi Kanjeng Nabi. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam aniku yaqulu ngucap sapa Kanjeng Nabi fi ruku'in dalam ruku'i Kanjeng Nabi subhana rabbiyal azim ing kalimat subhana rabbiyal azim subhana rabbikal maksud pangeran kula al azim kang agung wa fi sujudilan dalam sujud Kanjeng Nabi subhana rabbiyal a'la ing kalimat subhana rabbiyal a'la manane subhana rabbi kalawan maha suci pangeran ingsun a'la kang maha luhur wa sirru ta rahasia kenapa kapan ruku' azim kapan sujud a'la fi ikhtisasil azimi fi ikhtisasil azimi ing dalam dari tertentune lafaz azim bir ruku'i kelawan ruku' wal a'la lan lafaz a'la bi sujud kelawan sujud iku annal awwala setune kang pertama iku isyaratun isyarah ila martabatil hayawani maring kedudukan hewan wasani te kang kapindo iku isyaratun isyarah ila martabatin nabati maring kedudukan sukulan wal jamadilan perkara kang atos benda padat. Oh, jadi ruku itu kedudukan binatang. Kapan sujud itu kedudukan tumbuhan. Makane wajahe nempel ning bumi. Waqtala falan perselain sapa imatu para imam fit tasbihin dalam tasbih al-madhkuri kang den tutur fi salatin dalam salat. Faqala mongko ngandika sapa Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal wajibun utawi bacaan tasbih iku wajib. Lamun sengaja ora diwaca batal sembayange. Lah barang perkara bakat tarawih dilakukan maca tasbih ya. Maca tasbih ini bakat tarawih. Wah. Wes cari Imam Ahmad batal. Tabdulu batal apa salat bitarkihi kelawan ninggal tasbih amdan kelawan sengaja. Nah, lamun jebli kalingan, beli kalingan maca subhana rabbiyal azim, beli kalingan maca subhana rabbiyal a'la seduru kok ning terakhir rakaat terakhir apa sujud sahwi wa yasjudu lan sujud sapa wong litarkihi krana ninggal tasbih sahwan krana kelalen. Indahu ing dalam mungguh Imam Ahmad. Nah, tapi sujud sahwi marratan kelawan ambal wahidatan kang sepisan. Wa adnal kamali utawi luwi kidik-kidike sempurna, luwi asor-asore sempurna. Tegese apa? Minimalnya sempurna. No, sempurna tapi sing paling minim. No, iku salasun ping telu. Tadi sepisan kena tapi bakas pengen sempurna minimal ping telu. Kalau ngadika sapa Abu Hanifah wa Syafi'i utawi maca tasbih ku sunnatun sunnah. Ini versi Abu Hanifah dan Syafi'i. Wa qala ngadika sapa Malik Imam Malik yukrahu dimakruhaken apa tasbih apa luzumu dzalika yukrahu dimakruhaken apa luzumu dzalika netepi mengkono-mengkono tasbih li alla yu'adda supaya ora dibilang-bilang apa tasbih wajiban ing perkara wajib fardhon tur fardu. Kada kaya mengkene keterangan fi akhir suratil waqiah dalam akhir surat waqiah. Memang akhir surat itu kan apa ayatnya? Fasabbih bismi rabbikal azim fi ruhul bayan dalam tafsir ruhul bayan. Lah kapan Imam Malik? No, dari Imam Malik diwaca tapi sewaktu-waktu. Tapi kapan diwaca terus-terusan malah makruh. Apa? Watir engkoe diaranane wajib, dianggap wajib. Jadi barang sunnah itu aja dilakoni terus-terusan. Sewaktu-waktu ditinggalakan tarawih kono sewaktu-waktu libur kono lho. Pun sih 30 dina tarawih terus. Masya Allah ya. Ambil aja diarani wajib li alla yu'adda wajiban fardhu. Wis cocok jare Bang Rizal. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa kanulan anak sapa salafus saleh para sahabat ane ku yaquluna pada ngucap sapa sahabat fir ruku dalam ruku Allahumma ing doa Allahumma laka raka'tu wa fi sujudi Allahumma laka sajadtu Allahumma du Allah Allahumma ing kalimat Allahumma laka raka'tu Allahumma du Allah laka maring panjenengan raka'tu ruku sapa kula wa fi sujud dalam sujud Allahumma ing kalimat Allahumma laka sajadtu manane Allahumma du Allah laka maring panjenengan sajadtu sujud sapa kula. Wa awal manute kawitane makhluk qala kang ngucap sapa man subhana rabbiyal ala ing kalimat subhana rabbiyal ala iku Mikailu malaikat Mikail alaihi salam wa dzalika te mengkono-mengkono qala subhana rabbiyal ala iku annahu satune kelakuan iku khutira dikrentegaken bibalihi ing dalam atine Mikail apa azamatur rabbi keagungane pangeran ta'ala halim harus sapa rabb ketika terlintas di hatinya keagungan Allah yang luar biasa spontan malaikat Mikail mengucap subhana rabbiyal a'la. Faqala mongko matur sapa Mikail, ya Rabbi du pangeran kula ati, mugi maringi sapa panjenengan ing kula kuwatan ing kekuatan, hatta anzura sehingga bisa ningali sapa kula ila azamatika maring keagungane panjenengan, wa sultani kalan kekuasaane panjenengan. Ya Allah, berikan aku kekuatan agar aku bisa melihat keagungan dan kekuasaanmu. Fa'ata mongko maringi sapa Allahu ing Mikail kuwat ahli samawati ing kekuatane ahli pira-pira langit. Fatara mongko mabur sapa Mikail khamsata alafi sanatin ing dalam 5.000 tahun hatta taroko sehingga kebakar apa janahu suwiwine malaikat Mikail min nuril arsy saking cahayai arsy. Oh, beli kuat 5 tahun mabur sampai suwiwiye apa? Kebakar itu belum bisa melihat apa seperti apa pastinya kebesaran dan kekuasaan Allah. Padahal apa? Dia sudah menjelajah 5.000 tahun. Summa sa'ala mongko kere-kere nyuwun sapa Mikail kuwat ing kekuatan. Aku njaluk ditambah kekuatane. Fa anta mongko maringi sapa Allahu ing Mikail kuwatan ing kekuatan. Di'fa dzalika kang tikelik mengkono-mengkono kekuatan kang pertama. Wa ja'ala lan tumandang. Ja'ale makna tumandang ya afal syuruh. Wa ja'ala lan tumandang sapa malaikat Mikail, tumandang iku yatiru mabur sapa Mikail, wa yartafi'u lan dadi munggah sapa malaikat Mikail asyrata alafi sanatin ing dalam 10.000 tahun. Keluwen siji sanatine dibuang siji. Sanatine dibuang siji keluwen hatta taraka sehingga dari kebakar apa jenahu suwine malaikat Mikail. Masya Allah sampai wasara lan dari sapa Mikail fi akhiri dalam akhir Mikail dadi iku kal farhi kaya piyi gua apa anakane manduk apa anak kayak ayam kayak piyi kayak piyi sampai Masya Allah iya belum bisa apa menjajaki keagungan Allah sudah terbang menjelajah 10.000 tahun. No sampai suwi kebakar kabeh akhirnya apa kayak piyi. Bismillahirrahmanirrahim wara'a lan ningali sapa Mikail al hijab ing hijab aling-aling wal arsy lan arsy ala halihi ngatasé keadaane hijab lan arsy. Iya di dalam arsy masih agar wae konon. Iya, fa kharra maka jungkel sapa malaikat Mikail sajidan halikang sujud wa qala ngucap sapa malaikat Mikail subhana rabbiyal a'la. Artinya apa? Ora kantung. No. Subhana rabbi kelawan masuji pangeran kula ala kang mahluhur. Summa salam maka keri-keri njaluk sapa Mikail rabbahu pangerane Mikail ayu ida ingin tambalekaken sapa rabb hu ing Mikail ila makanihi maring panggonane Mikail wa ila halati lan maring kedudukane Mikail lalu lakang pertama kadza kaya mengkene hadis zakara nuturuhu ing dasabul latfi tafsiri dalam tafsir Abu Laits. Wa qala ngandika sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Jibril he Jibril akhbir nyeritaken sapa sirani ing ingsun an thawabi man saking ganjarane wong kala kang ngucap sapa man subhana rabbiyal a'la ing kalimat subhana rabbiyal a'la fi sholati dalam sholati man apa sih ganjarane wong sing nalikane salat maca subhana rabbiyal a'la bahkan atau di luar salat au fi ghairi sholati atau ing dalam liyane sholati man faqala maka ngandika sapa Jibril ya Muhammad he Muhammad ma min mukminin orang
lan uti wong iman lanang wala mukminatin lan ora wong iman wadon yaqulu kang ngucap sapa mukmin mukminah ha ing subhana rabbiyal a'la fi sujudihi dalam sujude mukmin mukminah au fi ghairi sujudi atau dalam liyane sujude mukmin mukminah ora niku illa kanat kecuali ana apa subhana rabbiyal a'la lahu kedue mukmin mukminah fi mizanihi dalam timbangane mukmin mukminah anaiku asqala luwi abot minal arsy ketimbang saking arasy wal kursi lan kursi wajibalid dunya lan pira-pira gunung kang ana ning dunya masyaallah ya. Wong sing nalikane sujud atau di luar sujud gelem maca subhana rabbiyal a'la maka besok timbangan amalik lebih berat daripada arasy, kursi dan semua gunung yang ada di dunia. Wa yaqulu lan ngandika sapa Allah taala sadaqa bener sapa abdi kaula ingsun ana utai sun kala kang paling luhur wa fawqa kulli syai'in lan sak dhuwure sekabehane suwiji-wiji wa laisa lan ora ana ora niku fauqin dalam sadhure ingsun apa syai'un suwiji-wiji isyhadu nyaksenana sapa sira kabeh ya malaikatihi para malaikat ingsun anni ing setune ingsun iku qad ghafartu teman-teman mangapura sapa ingsun ni abdi maring kaula ingsun wa dakhaltu lan nganjingaken sapa ingsun hu ing abdi jannati ing swarga ingsun ida mata mongko dalam nalikane mati sapa abdi zaro mongko ziarawi hu ing abdi sapa Mikail malaikat Mikail kullu yaumin ing dalam saben-saben dina fa ida kana mongko dalam nalikane tinemu apa yaumul kiamati dina kiamat hamala mongko gendong sapa Mikail hu ing abdi ala janahi ing atase suwiwine Mikail fayuqifu mongko ngandegaken sapa Mikail hu ing abdi bayana yadayil lagi dalam antarane ngarepe Allah taala kemudian dihentikan di hadapan Allah fayaqulu mongko matur sapa Mikail kemudian malaikat Mikail meminta izin kepada Allah untuk bisa memberi syafaat pada orang tersebut ya Rabbi dupengen kula syafi' mugi nrima syafaat sapa panjenengan syafi' mugi nrima syafaat sapa panjenengan ni ing kula fihi ing dalam abd fayaqulu mongko ngandika sapa Allah qad syafa'tu teman-teman nrima syafaat sapa ingsun ka ing sira fihi ing dalam abd idhab lunga asaba sira bihi kelan abd ilal jannati maring swarga ja'alanallahu wa iyyakum min ahlil jannah kada kaya mengkene keterangan fi ruhil bayan fi suratil a'la ing dalam nafsiri surat al-a'la. Babul ahadithi ay hadza tegese utawi iku babul ahadithi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang dumeka fi dzammis sariqi ing dalam nyacat wong kang nyolong alladzi yasriqu kang nyolong sapa sarik min salatihi saking sebagian salati sarik wa ruku'ihi lan ruku'i sarik wa sujudihi lan sujude sarik. Pencuri paling buruk adalah pencuri di dalam sholat, yaitu orang yang mencuri rukuknya, mencuri sujudnya. Iku maling sing paling blesak, iku maling sembayang. Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Malikun wa Ahmad wa Darimi anin Nu'man ibn Murrah radhiyallahu anhu anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala ngandika sapa Kanjeng Rasulullah ma tarawna fi syaribi waz-zani was-sariq wa dzalika qabla an tunzala fihimul hudud ma ing opo tarawna berpendapat sapa sira kabeh berpandangan sapa sira kabeh fisyaribi ing dalam wong kang nginum arak wazani lan wong kang zina wasariqi lan wong kang nyolong. Apa pandangan kalian terhadap pelaku minuman keras, pelaku zina dan pelaku pencurian? Nabi bertanya seperti ini kepada sahabat sebelum diturunkannya had atau hukuman dan sanksi kepada mereka. Paham dorong? Dorong anak hadde minum arak, dorong anak hadde zina, dorong anak hadde nyolong. Nabi bertanya seperti itu. Wadzalika utai mengkono-mengkono qala mataruna fi syarib wazani wasarik. Iku qabla an nunzala ing dalam sadurunge nyento diturunaken fihim ing dalam syarib zani sarik opal hududu pira-pira had itu ialah hukuman yang ukurannya, jumlahnya, caranya itu ditetapkan oleh Allah dan Rasulullah. Tekan misalnya 80 cambukan, 40 cambukan, potong tangan dari sini. Nah, itu ditetapkan oleh Allah, itu namanya had. Lah kalau kadarnya itu tidak ditetapkan oleh Allah,
maka itu namanya apa? Takzir. Paham ya? No. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu pada matur sapa sahabat Allahu ta'ala wa rasulullah utusane Allah iku alamu mudan iku alamu luwi mudan ini. Kala ngandika sapa kanjeng Nabi hunna utawi syarbul khamri zina lan sariqah. Dudu syarib dudu syarbul khamri al mafhum minas syarib. Zina al mafhum minas zani, sariqah al mafhum minas sarib. Hunna utawi syarbul khamri zina sariqah iku fawahishu pira-pira penggawean kang jember. Wa fihi nalan iku tetep ing dalem syarbul khamri zina sariqah uqubatun utawi siksaan sanksi. Wa aswa'us sariqati utawi blesak-blesake nyolong iku alladzi wong yasriku kang nyolong sapa alladzi min salatihi saking salate alladzi lo apa maning je sembayang nyimpe. No iya wong iso ora sembayang ora apa meneng mbaendero tapi wis kira-kira cukup waktu kanggo sembayang metu sembayang durung sampun wah wis kon dudu mung nyolong ngarane apa rampok. Oh iya min salati saking salate alladzi. Jadi pencurian yang paling buruk itu adalah pencurian salat. Lah nyolong sembayang sih kepriben maksudnya. Kalau pada matur sapa sahabat wa kaifalan halika ya apa yasriku nyolong sapa alladzi min salati saking salati alladzi ya Rasulullah utusane Allah. Oh maksudnya nyolong sembayang iku wong mau nalikane sembayang rukuk sujude ora sempurna padu tul. Iya. La yutimmu ora nyempurnakeun sapa ladzi ruku'aha ing ruku'i salat wala sujudah lan ora sujude salat. Wa akhrajan riwayatan sapa Imam Ahmad an Nabi Qatadah radhiyallahu anhu an sari sahabat wa an Nabi qalangan dika sebab Qatadah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswa'un nasi utai luwi blesak-blesake manusa apane sariqatan nyolonge iku alladzi wong yasriku kang nyolong sapa alladzi min salati saking salati alladzi Ramadan nggih pirang-pirang ya maling sembayang. Qalu pada matur sapa sahabat ya Rasulullah utusane Allah wa kaifalan kaya apa yasriku nyorong sapa wong sapa alladzi min salati saking salati alladzi qala ngandika sapa kanjeng Nabi la yutimmu ora nyempurnaken sapa alladzi ruku'ah ing ruku'e salat wala sujudah lan ora sujud salat. Wa kadran kaya mengkene hadis akhrajang riwayataken hu ing dasabat Tabarani wal Hakimu wa Ibnu Khuzaimah an Abi Qatadah radhiyallahu anhu an sari sahabati wa an nabihim ai fa innahu tegese mangko setune alladzi kusarqa nyolong sapa alladzi haqqallahi ing haqe Allah. Ketika ruku sujud itu kan ada hak kita mengagungkan Allah. No. Lah orang maksimal berarti sebagian haknya itu kita curi, kita kurangi, kita korupsi. Wa haqqo nafsi lan haqi awak dhewe keman. No, bahkan juga hak dirinya itu sebagian dia curi. Itu apa? Hak pahala minat thawabi saking ganjaran wa abdalan ganti sapa alladzi minhu saking thawab ganti al-iqaba ing siksa. Kadza kaya mengkene keterangan fi syarhi Aliyin al-Qari. Akhrajang riwayatan sahih Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku dakhala manjing sapa Nabi al-masjid fadakhala mangko nuli manjing sapa rajulun siji wong lanang fa sallama mangko nuli salat sapa rajul summa jaa mangko kari-kari taka sapa rajul fa sallama mangko nuli uluk salam sapa rajul uluk salam ala nabi ngatose kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam faradda mangko jawabi balekaken maknane jawabi raddus salam itu menjawab salam faradda mangko jawabi sapa kanjeng Nabi ali ngatse rajul assalamu ing salam faqala mangko nuli ngendika sapa kanjeng Nabi irji balika sapa sira fasalli mangko nuli salata sapa sira fa innaka mangko sunne sira iku lan tusalli durung salat sapa sira fasalla mangko nuli salat sapa rajul thumma jaa mangko kari-kari taka sapa rajul fasallama mangko nuli salam sapa rajul faqala mangko ngandika sapa kanjeng Nabi irji balika sapa sira fasalli mangko nuli salat sapa sira fa innaka mangko satune sira kulam tusalli durung salat sapa sira. Itu sampai terjadi tiga kali salasan gelan ping telu
Faqala mangko nrimatur sapa rajul wallazi demi zat ba'atsa kang ngutus sapa ladzi ka ing panjenengan bil haqqi kelawan kebenaran ma uhsinu ghaira ma uhsinu orang bagusaken sapa ingsun ghairahu ing liyane kang tek lakoni ghairahu ing liyane ma af'aluhu salat yang sudah saya kerjakan. Fa'alim mongko mugi mulangi sapa panjenengan di inggula ya Rasulullah itu utusane Allah kala ngandika sapa kanjeng Nabi idza qumta ing dalem nalikane jumeneng sapa sira ila sholati maring salat fakabbir mongko takbira sapa sira fakabbir mongko takbira sapa sira sumakra mongko kari-kari maca sapa sira ma ing ayat tayassara kang dadi gampang apa mamaake ing dalem sertane sira minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Sumarka mongko kari-kari ruku'an sapa sira hatta tatmainna sehingga tumaknina sapa sira raki'an halikang ruku' sumarfa mongko kari-kari tangiya sapa sira hatta ta'ta jelas sehingga i'tidal sapa sira qaiman halikang ngadeg sumasjud mongko kari-kari sujud sapa sira hatta tatmainna sehingga tumaknina sapa sira sajidan halikang sujud sumarfa mongko kari-kari tangiya sapa sira hatta tatmainna sehingga tumaknina sapa sira jalisan halikang lungguh sumasjud mongko kari-kari sujud sapa sira hatta tatmainna sehingga tumaknina sapa sira sajidan halikang sujud sumaf'al mongko kari-kari agawe sapa sira dalika ing mengkono-mengkono. Iqra ma tayassara ma'aka minal Qur'an sumarka ila akhirih fi salatika ing dalam rakaatira kulliha ya sekabiane salatik mimbabi dzikril kulli wa iradatil juz'i. Loh, jadi diceritakan oleh Abu Hurairah satu ketika kanjeng Nabi masuk masjid kemudian tidak lama ada laki-laki yang masuk masjid. Lah, setelah sampai di dalam masjid laki-laki itu sholat. Selesai sholat dia kemudian mendatangi kanjeng Nabi Assalamualaikum ya Rasulullah dijawab waalaikumsalam kata Nabi. Lah setelah menjawab salam kemudian Nabi memerintahkan orang ini ulangi lagi sholatmu. Kamu belum sholat. Akhirnya diulangi. Wah dialungi tekaman yang kanjeng Nabi. Cari kanjeng Nabi ulangi lagi sholatmu. Kamu belum sholat. Sampai 3 kali. Akhirnya ngeper wis nyerah wong mau. Kanjeng Nabi demi Allah yang mengutusmu membawa kebenaran ma uhsinu ghairah saya tidak bisa lebih baik daripada yang sudah saya lakukan. Kun sing paling bagus kanjeng Nabi wis bisa. Dari priben fa'alim nih ajarkan pada saya salat yang sebenarnya seperti apa, salat yang sebaiknya seperti apa. Nah, kemudian diajari kanjeng Nabi ketika kamu berdiri salat, ketika kamu berdiri untuk salat maka takbirlah. Kemudian baca Al-Qur'an. Kemudian ruku sampai apa maknanya tumaknina? Maknanya tumaknina niku anteng. No, jadi posisi tulang-tulang itu setelah bergerak itu anteng. Paham kan? Nalikan istilah sengaja kalau penruku kan otomatis tulang-tulangnya itu bergerak lah. Ruku tumaknina maknanya tulang-tulang itu sudah anteng. Kemudian kamu bangun i'tidal tumakninah ketika i'tidal. Sujud tumakninah. Kemudian bangun dari sujud duduk tumakninah. Kemudian sujud lagi tumakninah. Dan itu kau kerjakan dalam semua rakaat. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Akhrajah riwayat sahih Abu Dawud an Ali bin Syaibana qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ma'syaral muslimina he golongane wong Islam kabeh la salata ora ana salat iku sah liman kedue wong la yuqimu kang ora jumenengaken sapa man ora ngelempengaken sapa man la yuqimu kang ora jumenengaken sapa man sulbahu ing iga wakasiman fir ruku ing dalam ruku was sujud lan sujud kada kaya mengkene hadis fi dzailil jami'is shaghiri ing dalam catatan kakiye kitab Jami'us Shaghir. Zail itu footnote. Catatan kaki. Iya. Lamun cari bahasa siapa? Tulisan sikil. Iya. Bahasa punduane footnote. Footnote, jare wong wadone ning jaba je. Footnote ku apa ya Bapak Pinot. Wa akhrajal riwayatan sahih Bukhari an Zaid bin Wahb. Qala ngandika sapa Zaid bin Wahab.
Ra'a ningali sapa Hudzaifah tu sahabat Hudzaifah rajulan ing wong lanang la yutimu kang ora nyempurnaken sapa rajul ruku'ahu ing ruku'i rajul wala sujudahu lan ora sujude rajul faqala mongko ngandika sapa Hudzaifah ma shallaita ora salat sapa sira walau mutta lan lamun mati sapa sira mutta mongko mati sapa sira ala ghairil fitrati hale netepi ing atase liyane asal kedadian allati fatara kang nyiptaaken sapa Allahu Allah alaiha ing atase fitrah nyiptaaken Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No, sahabat Hudzaifah ndeleng ana wong sembayang, ruku'e ora sempurna, sujudnya ora sempurna. Langsung dikomentari, "Kamu tidak sholat. Kalau kamu mati sebelum beresi sholatmu yang seperti ini, maka kamu mati dalam keadaan tidak menetapi fitrahnya Kanjeng orang netapi fitrahnya Kanjeng Nabi." Wa qala ngandika sapa Taimi aima sholaita tegese ora salat sapa sira aima sholaita tegese ora salat sapa sira salat ring salat kamilatan kang sempurna fa'ala hadza mongko netepi ngatasé iki aima sholaita salatan kamilah yurja'u dibalekaken apa nahyu cegahan ilal kamali maring sempurna la ila haqiqati sholati ora maring hakikate salat wa huwa utawi yurja'u annahyu ilal kamal iku alladzi pendapat zahaba kang mili ilaihi maring alladzi sapa Abu Hanifah wa Muhammadun Muhammad bin Hasan. Kenapa li anna tumaknina takarasul tumaknina fir ruku'in dalam ruku' wa sujud dan sujud iku laisat oranan apa tumaknina orang iku fardin fardu indahuma ing dalam mungguhe Abu Hanifah lan Muhammad bal minal wajibati balik setengah saking pira-pira kewajiban khilafan halin nulayani di Abi Yusuf maring Imam Abu Yusuf. No, ini muridnya Imam Hanifah yang lain wa Syafi'i lan Imam Syafi'i fa indaha mangkusuna tumaknina indahuma ing dalam mungguhe Abu Yusuf lan Asy-Syafi'i ku fardun fardu. Masyaallah. Menurut keterangan Imam At-Taimi artinya kamu tidak sholat itu kamu tidak sholat yang sempurna. Sholat sih sholat mubai ora sempurna. Lah kalau kita mengikuti penjelasan ini maka berarti larangan tersebut adalah larangan yang tujuannya dikembalikan pada sempurnanya sholat. Jadi ketika dikatakan tidak ada sholat maksudnya tidak ada sholat yang sempurna. Sholatnya tetap sah hanya saja tidak sempurna. Dan ini pendapat siapa? Pendapat Imam Abu Hanifah dan Muhammad bin Hasan. Karena menurut kedua beliau ini tumaknina di dalam sholat itu tidak fardu, hanya wajib. Tapi kapan Imam Syafi'i, Imam Abu Yusuf fardu. Oh, fardu. Jadi fardu itu ya kalau ditinggalkan membuat sholat kita tidak sah. Tapi kalau wajib itu ketika ditinggalkan itu membuat sholat kita tetap sah. Paham ya? Tetap sah hanya saja kurang. Pada baik kayak ini masalah wajibnya haji Lah kalau yang kamu tinggalkan itu fardunya haji, rukunnya haji, maka hajinya tidak sah. Tapi kalau wajibnya haji, hajinya tetap sah, hanya saja hajinya kurang sempurna dan kamu wajib bayar dam. Paham ya? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu utai dawe Hudzaifah. Walau mutta ala ghairil fitrah. Iku kala ngandika sapa Al-Khattabi, al fitratu tawi maknane fitrah kul millatu agama. Jadi kamu mati tidak menetapi agamae Kanjeng Nabi. Masyaallah. Iku al millatu agama arada ngersakaken sapa Hudzaifah bi hadzal kalami kelawan iki omongan taubikhahu ing meleh-melehaken rajul ala su'i fi'lihi ing atase blesake penggaweane rajul liar tadi supaya dari kapok supaya dari kapok sapa rajul fil mustaqbali ing dalam waktu kang arep teka min salati saking salati rajul an mithli fi'lihi saking padane penggaweane rajul kaqali dawe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam rupane dawu man taraka shalah faqad kafara maknane man utai sapa niku taraka ninggalaken sapa man as-shalatin salat faqad kafara maka teman-teman kufur sapa man. Nah itu maksudnya apa? Maksudnya kaya wong kafir. Jadi bukan berarti orang tidak salat betul-betul menjadi kafir, itu tidak, itu hanya taubih. Faqad kafara maka teman-teman kaya kufur sapa man iku innama huwa manutai sapa niku taraka ninggalaken sapa nasratin salat faqad kafara maka teman-teman kaya kafir sapa man wa innama huwa lan ain pastine utawi
Wa inna ma guna besene utawi dawuh man taraka shalah faqad kafara iku taubihun meleh-melehaken li fa'ilihi maring wong kang lakoni taraka shalah tarkus shalah wa tahdzirun nan meden-medeni lahu maring fa'il minal kufri saking kufur ai sayu addi tegese bakal nekaaken hi ing fa'il apa zalika mengkono-mengkono taraka shalah ilaihi maring kufur. Idza tahawana ing dalam nalikane gegampang sapa fa'il bis sholati kelawan salat itu bisa sampai kufur ketika kemudian dianggap gampang diremehkan, iya kan? Lah itu berarti kufurnya bukan karena meninggalkannya tapi karena meremehkannya. Walam yurid lan orang ngarepaken sapa kanjeng Nabi bihi kelawan dawuh man taraka shalah faqad kafara al khuruja ing metu anid dini saking agama. Kadza kaya mengkene keterangan zakarun turu ing das sapa aini Imam Al-Aini. Naqifuna wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.